Al-babul awal ya, utai bab pertama fi zikri ba'dil basmalah in dalam rangno setengah khasiate bismillahirrahmanirrahim wa manafian kemanfaatane bismillahirrahmanirrahim. Berarti kok kitab sak jagat disingkat dadi papat, Quran, Zabur, Taurat, Injil. Kita papat disingkat dari Quran, Quran disingkat dari Fatihah, Fatihah disingkat dari Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahman urusan dunia, Ar-Rahim urusan akhirat. Kolang diko sopo al-manawi, fi syarhin dalam syarhul manawi, al-kabir kang gede, alal jami'il sohir, yang kitab-kitab jami'us sohir. Ruya dan cerita no annahu sak temening kelakuan iku lam manazalat nalikane temurun opo al basmalah bismillahirrahmanirrahim asyarifah kang mulya ihtazatil jibal gunjang ganjing opo pira-pira gunung-gunung linuzulia krana temurune basmalah wa nalikane bismillahirrahmanirrahim medun ring bumi kaya-kaya gunjang ganjing gunung-gunung kabeh kok gak ana mulya ngungkuli bismillahirrahmanirrahim tinggal sampean iso apa gak manfaatno bismillahirrahmanirrahim wakolat ngucap sapa Zabaniyah malaikat Zabaniyah mangkoro aha manutai sapa koro ae maca mandha ing bismillah ya ikbas malah lam yadul rabaka mlebu man anaro yang roko walah lek koyong ini sopo wonge katik moco bismillahirrahmanirrahim gak bakal mlebu neraka soal metu toko cangkeme wong mau aura-aura sing luar biasa sing kuwedene gak karuan gak mungkin wong sing seneng moco bismillahirrahmanirrahim banjur mlebu neraka. Bab iku lah Nyai Roro Kidul berusaha macam-macam cara supaya wong gak maca bismillahirrahmanirrahim. Langsung alhamdulillahirabbil alamin. Iki lingkaran setan. Nek cara ilmu hakikat sama nek mulai roh. Lho, kenapa ya? Kok wong-wong sing alirane keras-keras ipat-ipat gak gelem maca bismillah? Gak sembahyang tok iku. Allah Akbar. Alhamdulillahirabbil alamin. Masyaallah bismillahirrahmanirrahim. Luar biasa khasiate. Sampai wong sing gelem maca bismillahirrahmanirrahim apa diwaca nalikane salat. Yo gak mungkin sampean mlebu neraka. Mergo setan ngerti nek wong maca bismillahirrahmanirrahim gak bakal mlebu neraka. Duh, kayak nopo? Ya mbah macam-macam cara setan ngedudu mbah supaya wong gak maca bismillah nalikane sholat dengan alasan Kanjeng Nabi nalikane sholat dibuka alhamdulillah, Abu Bakar nalikane sholat dibuka alhamdulillah. Alhamdulillah iku maknane surat alhamdulillah. Surat alhamdulillah yo Fatihah iku pitung ayat kawitane bismillahirrahmanirrahim. Tapi ku miturut madhab sapi ini wong sembahyang gak maca bismillahirrahmanirrahim gak sah sembahyangnya gak dadi gak ditompo Gusti Allah. Ini pun punya dasar lengkap kuat saiki sampe malaikat Zabaniyah malaikat juru siksa mari ya gak kuwan bolo aku misuk lah kaya apa wong sing maca bismillahirrahmanirrahim gak bakal mlebu neraka malaikat Zabaniyah malaikat bagan siksa kipat-kipat wes gak dibolo nih ini. Jadi sampai politik lingkaran setan dititeni temenan, hati-hati lo jo sampai sambil sholat
gak maca bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin. Bismillah wajib diwaca. Gak kena gak. Wa ya utai basmalah. Bismillahirrahmanirrahim iku jumlahe 19 hurufan. Ana 19 huruf. Jumlahe 19 huruf. Ala adatil muakala ing atase to cocok karo itungane malaikat al muakalin kang den pasrahe binari kelawan njogo neraka. Komandan-komandan malaikat sing njogo neraka jumlahe ana 19. Padha karo jumlahe hurufe bismillahirrahmanirrahim iku 19. Nek diwaca tiap-tiap satu huruf menjelma dadi malaikat-malaikat sing wani besok tarung karo malaikat sing bagian juru neraka mau. Wa manutai sampan aksara ku ngake-ngake noman min dikriya sangka maca bismillahirrahmanirrahim wong sing gelem wiritan bismillahirrahmanirrahim bismillahirrahmanirrahim diake-ake no ruziko mokot bakal den paringi man al-haibah ing wibowo indal alamil ulwi ono ing jagat keluhuran wasuflian jagat ngisor. Wong bakal dihormati malaikat-malaikat dan dihormati menungso-menungso. Nek wong memperbanyak wiritan bismillahirrahmanirrahim bismillahirrahmanirrahim. Nek ini iso direalati ya paling gak 40 dino ben mari sembahyang diwaca ping jumlahe apa jatune bismillahirrahmanirrahim 786 iku 786 sampean itung lah bismillahirrahmanirrahim cara bak pira sin pira 786 diwaca ben mari salat bismillahirrahmanirrahim bismillahirrahmanirrahim ping 786 paling sadek sak minggu nek iso dipasani wan 40 dina cek merasuk nek jero sanubari sampean. Ini biar tahu masani Pak tahun sekitar 72 nanti oleh barokai bismillahirrahmanirrahim zaman ini pengangguran pondok kaya saman wedok-wedok di mana nganggur api lopo pulung ngapulung mau sekolah lagi alasan kok besok ada wisuda itu kan ya teman wisuda ya oleh wisuda kita oleh S1 S2 S lilin opo masih es renteng-renteng ini baru dia gak usah SS-an nah, si dia no S-blog ya iya pokok S barang pinter nyoting ya oleh es renteng-renteng eh saman kepengen berwibawa no alam dunia alam akhirat alam menungso alam malaikat ayo saman kutu memperbanyak wiritan bismillahirrahmanirrahim bismillahirrahmanirrahim wa ya utai basmalah allati aqamallahu biha allati iku sarana aqoma kang jenengaken sapa Allah biha lantaran allati lantaran basmalah ngangkat jeneng malakas mulkus mul ngangkat mulka Sulaiman yang keraton Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman sampai iso mulyo kaya mungkono mugo oleh khasiate bismillahirrahmanirrahim. Yes. Kwa manutai sampai kata panulis manda ing bismillahirrahmanirrahim. Sopone wong sing nulis bismillahirrahmanirrahim ping piro sitami atimah roh ping 600 ambalan tulis ya bismillahirrahmanirrahim bismillahirrahmanirrahim ditulis ping 600 tulisannya pedot-pedot gak kena digandeng lan sing bolong kudu bolong mim kudu bolong ditulis pedot-pedot ba sin mim alif lam lam ha ditulis maru dilempit sing apik didongani mahamalalan gowo sama manda ing basmalah ma'ahu satane man ruziko mongkoten paring rizki man alhaiba ing wibowo fi kulubil khola ing dalam pira-pira atine poro menungso woy nulis dewe wedok-wedok yu hilate
metu sak kertas-kertasnya gak kamu disambung dilem-dilem di ulut nulisnya ping piro ping 600 tulisannya pedot-pedot langku saman lempet diwadai kertas pare plastik sing apik dikejimat saman besok saman kapan pengen diparingi wibawa muga dadi kiai syaratnya kudu berwibawa. Tidak tahu di bawah, tidak dikai main-mainan. Wakola ngucap ghairuhu Sopoliani di paman kata apa Sopo sih ngomong mau Kola manawi Kala jami sohir Roya anna ulamat Wakola ngendika sapa ghairuhu liyane-liyane al-manawi ya gak ono rujuke ngarep ruya den critakno an ba'di sholihin setengah wong kang pokok bagus-bagus kelakuane annahu kola sak temene ba'du sholihin ngendika ba'du sholihin wong paling apik kelakuane biyen ngomong ini manutai sapane wong kata bae nulis man iki gek nulis lho durung maca iki al basmala ing bismillahirrahmanirrahim ditulis ping pira ping sitami anten ping 600 wa khamsatin lan 5 wa isrina lan 20 pira berarti 600 selawi sopone wong sing gelem nulis bismillahirrahmanirrahim ping 600 selawi marotan ambalan ditulis cara pedot-pedot no satu kertas dilempit digawe jimat timbang jimat keris ya apa timbang jimat akik ya apa luwih apik jimat iku ayat-ayat Quran kaya singkatane kitab bismillahirrahmanirrahim jimat iku kaya ayat paling mulia gak nunggu di bismillahirrahmanirrahim ditulis ping 600 selawi dilempit digijimat fahamala lan gowo soman ha ing basmalah ma'au satane man wah mau digijimat delono sabuke delono sae delono udete delono kotange wedoke kasamoko paring hu ing man sapa Allah haibatane wibo azimatan kang agung saman bakal iso dadi wibo dihormati malah iso dadi pimpinan-pimpinan khususnya saman bakal dicalokno dadi kiai sa Indonesia lanange wedok ya kudu iso iki wis nurusi agama ae torekote kene torekot pendidikan bukan torekot wiritan ya bukan torekot-torekot politik enggak ikut-ikutan pondok urusan pendidikan ae. Walayak diru ana ora kuwasa ahadun sapa wong suwiji. Ayana lahu bisuin. Yen to ganggu ahadun. Hu ing man. Bisuin kelawan kaelekan-kaelekan. Ga ono wong sing iso ganggu wong sing duwe jimat. Bismillahirrahmanirrahim ditulis ping 600 selawi wah alalai keris pasopati ya keris sengkelat keris apa sih gudak umbirang-umbirang merah delimo alalai merah delimo bukan merah delimo merah apa itu merah sawu mama mandi sawu sindiran sawu sufu vakum dadi wong sing jujur iku sawu. Dan apa nek tulis di tanduri sawu sing akeh wae. Awas karo coklek maneh tak dendho semono. Karo wit sawu dicoklekno awas tak titeni. Ben esuk mesti tak delok lho. Iki sawu ku coklek sitok iki sapa nyoklek diunjali watu. Sawu iku sindiran ya, padha karo keris yo sindiran. Sindiran sawu. Ya Allah, sampean dadi wong sing jujur kabeh sawu. Kabeh ndonga bil isyarah.
Dadi tata carane wali iso ngendonga bil isyarah. Kabeh ngoten iku kok ajarane Kanjeng Nabi ngono kok. Kenapa sing ditulis kok sawu? Wis iku. Iki nggih jimat wis iso pira. Kita ini kena gawe mari seloro macam loro ngono tapi kok bingung. Kala ngendika sapa Mbak Dusolihin. Waktu jarob tu teman-teman sing uji coba ingsun dalika emang kono mengkono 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 ail kitabah kata bal basmalah. Wis tak uji coba iki aku nulis bismillahirrahmanirrahim ping 600 selawe. Iya temenan dadakan. Apa nek aku tunggu nyoba. Wasohalan soheh lah bener apa dalik. Alhamdulillah dadakan iya temenan. Wa min khawasiyah setengah saya khasiyati basmalah mana kama kola kaya barang kang ngendika sobatum setengah yang ulama di antara khasiyati kandungannya bismillahirrahmanirrahim mana kaya apa sing diterangno para ulama-ulama kabeh. Anaman sak temene wong kata bakang nulis manha ing basmalah fi warokotin ing dalam kertas. Sayang ya sak seretan. Padahal mandine setengah mati. Selip. Wong sing nulis bismillahirrahmanirrahim fi warokotin nok kertas nulis min awwali yaumin. Songo kawitane dinominal Muharram, songo ulan Muharram ulan Suro, kliwat ya. Tanggal siji ulan Suro, sama nulis Bismillahirrahmanirrahim. Ping piro gake-gake, miatan wasalas asharoh. Ping satus telulas, sama nulis Bismillahirrahmanirrahim, Bismillahirrahmanirrahim. Ping satu telulas nulisnya pas tanggal siji ulan Suro digawe jimat. Waduh gak ada tandingannya ala-ala merah delimo ya. Sausya iku dilempit dike jimat wakamalalan gowo manha ing basmalah lam yanal ora bakal ngenek ihu ing man makruhono pebarang kang den sengiti mudata umur ing dalam sak mangsane umur iman saman bakal selamat sampai mati. Gak bakal kecelakaan, khususnya supir-supir gak bakal tenggelam, gak bakal apa ngenteni waduh setahun kasa kesuwen mak sedeng rabi nampi maneh masalahnya saya gak dikandani ngenteni setahun kas nanti tanggal siji ulan Suro jualali sama nulis no kertas kosong putih sama tulis nganggu sakarpe lah yang penting pene apik. Bismillahirrahmanirrahim ditulis pedot-pedot ping 113 maru dikejimat selamat sampai tua teman lak penak tadi. Wa min khawasiha lanu setengah sange khasiate basmalah mane mau teh hadis ruya kang den critakno apa maan ba'di sholihin anau sak temene ba'du sholihin qala Ba'du Sholihin dikit anu tirakat rialati ngrialati man utahe sampeyan kolae macara ae maca man ing bismillahirrahmanirrahim ping pira gak akeh-akeh ta mekan wis saithik kok ping isnai asyara al marah ping 12000 ambalan lho gak akeh ta mek 12000. Sapane wong sing gelem maca bismillahirrahmanirrahim ping 12000. Akhiru kuli alfin. Akhiru alqa utawi saben-saben pungkas utawi pungkasane saben-saben ping 1000 yusoli maca selawat man ala nabi sallallahu alaihi wasallam. Saben-saben ping 1000 saman maca selawat. Selawate sak tepake. Mariku, mari maca selawat
wayas alan jaluk oman Allah yang Allah hajat dan kebutuhan iman sama jaluk sitok we kebutuhannya ya Allah muko-muko nang pari judu sing saya kangge kulon sama caca pokoknya diwaca bismillahirrahmanirrahim ping 12.000 saben-saben ping 1.000 maca selawat dhisik terus njaluk apa sing dibutuhno. Saiki jajal sama njaluk dadi menteri sama saiki besok dadi ini besok 50 tahun kas sedang mati pak wah Yusuf kalau umur 74 saya dadi wakil presiden wis tuwa dadi ae gak pantas umur 74 sama dengan 50 tahun kas lah berarti saya umur 41 pas ya Yusuf kalau ini terusin sumaya udu ngakari-kari mbali ini man ilal kiru amari moco bismillahirrahmanirrahim mari ma oleh sewu moco selandungan mbali ini moco mana bismillahirrahmanirrahim fa idza balagha nalikane tumukoman al alfa impeng sewu fa alamu kang lakono man misla dari kas padane mengkono-mengkono yas aluma oleh peng sewu moco selawat dungo mane ini secara Arab gak secara Jawa sampai peng piro ilang kido il adat sampai tutuking hitungan almatkum kang den terangno 12.000 ya mulai ini mulai mari sak dur sampai subuh dengu gunane kanggo apa iku manutane sapane wong fa'ala iku nglakoni mandzalika mengkono-mengkono qara ama wong sing ngersakno apa sing kaya mengkono mau kudiat mongko den tekani apa hajat utawa kebutuhane man kainatan tinemu utawa apa wae cara saiki kainatan kainatan ma apa wae kebutuhan kanat tinemu apa hajat wis hajat apa saja kainatan makanat njaluk apa wis gak usah cerita saiki mulai ditoto njaluk apa ono njaluk pindah dicari dadi petinggi dadi camat dadi bupati saiki dipraktekno dhisik waktu nak pondok nang besok sedengan wayahe semarin di anak baru iso ngene-ngene iki supaya dilakoni nek iso di bulan baleni paling saiki ping 7 nek iso pitung bengi iya tapi gak urut gak apa-apa pendak malam Jumat wedok-wedok sing akeh wedok nganggur lah apa yang turah aturu ngare lemu-lemu gak payah lagi sampean nek lemu le kandhani kok wis idire yo maca bismillahirrahmanirrahim ping 12.000 saben ping 1.000 saman ndonga saman ping saman ndonga-ndonga apa wis gak usah kondo-kondo mun nak konangan kanca gak apik. Nah, iki lho kudiat hajah kainata maka kabeh mau biiznillah sebab oleh izin Gusti Allah wa min khawasiha habis waktunya wabillahi taufik wal hidayah.